Paket 55 Mas. Paket 55 bangsane apa? 5.500.000 oleh telu. Nah. Kuwi apa jajal duduhno? Nah, nomor 1 iki lho Mas. Ya. Kursi sudut utawa kursi tamu minimalisan istimewa bahannya full jati Mas. Lah iki nek gak jati, engko dibakar bareng-bareng ae. Jabang baik tibake jan kendel tenan iki berarti. Ya to nek ra jati ora usah dibayar. Nomor loro ya jati neh. Nah, lemari 2 pintu. Nah, istimewa iki Mas, bahane ya full jati kabeh. Ya to. Lah, nomor 3 nih oleh meja rias iki Mas. Nah, bojomu macak terus ben bendina ben mundak mentres. Ben mundak mentres-mentres. Ah lungguh sing gayeng nih. Nah, 55-nge balenono pisan kas piye? 5.500.000 to Mas. Iki oleh barang telu. Lah engko Jatim Jateng Madura Jogja wis gratis ongkir, bayare ya wis COD. Lah kok penak men. Lah piye? Berarti kene aku nggawa sangu kene tak gawane mulih ae. Ya iya to, wong bayare kene wis teko nggon dicek sik, ya to? Iya iya. Lah iki sak omo-omo nek pesen kanggo dulur-dulurku piye Yo carane? malah pesene masa jek gong Jawa. Ya orang Jawa kene iki wong Kawangkak. Jan, Kok iso? baca tenan. Ngisore bio profil wis enek nomere ruwitip garek ngetul ngono kuwi. Ora dadak nulisi ning. Berarti pesen buku paket kae. 55 oleh Oleh 3. telu. Kursi, lemari, meja rias. Istimewa kabeh. Bane jati kabeh kelompokmu oleh mening-mening.